Boles Maria Mas Yanto. Janjane dangdutan ora dijoget iki rasane piye? Nggih. Ayo. Sing joget ning adok. Owe owe. Owe owe. Oh yo ayo. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak nyang tawang-wangmu nganti lingsir srengenge ono kene aku nunggu kowe lali janjine karene alasane mangkelake sapa wong sing ora gelem kadung jangan seliramu ora teko bongkek ayo janjane kowe nang ngendi gelagatmu sajak negeri hati kowe au hatiku sujud pake pono kowe kencan karo wanita liya spesial Pak Degio wonten selengan iya atiku sujono kowe kencan karo priya liya janjane dek aku wis rindu 3 taun lawase ora ketemu eling-eling dek jamane semono runtang-runtung anane gak ono liya janjane mas aku wis lali ngelit bebesan kanggo ning driji ora gampang nambani suwane ati ora semoyo mas aku ora janji hey ora kaya nganggo teklek kecemplung kalen adimbang golek dik abacik alu wong balen sabar mas wong sabar ora kesusu yen kesusu tendane wis mesti kleru saestu dik
wis dadi anteping kalbu tak pilani jiwa raga terus sing ati jajane aku wis rindu wis taun ora ketemu eling-eling jamane semono runtang-runtung anane gak ono liya ora kaya nganggo teklek kecemplung kalen atimbang golek dik abad cek aluwung balen sabar mas wong sabaran kesusu yen kesusu tutane wis mesti kleru saestuke wis dadi anteping kalbu tak pelani jiwa raga terus sing ati sabar mas bola bali wis aturi yen kuciwa ketut dipane buri matur sembah nuwun nuwun nggih gitu Mbak Dilis. Alah gagas penting sesuk tuku beras ora tanggep penting anak bojo arep jamuna muni nuturi kaya kiai ditokne wae yen mandem lan rasa
beras penting sesuk tuku beras ora tak anggap penting anak bojo wareng guna muni nuturi kaya kiai ditokne wae yen mantep rada sasime iya no Studio way. Aku yo lilo kok. Oh, joseka atimu. Wis tak cukup lelakonku. Wong ayu saat ayo yo yo kakno yen wis mari kanca-kanca dipamiti wis mari kabeh kae syukur kabeh mantep ditinggalke selamat tinggal aku leren ndugal dongano kuat mbendeng kuwe ora kuman Mas Kadut Gandroli. Ayo kene. kabeh pancen luputku ninggalake sliramu nganti nekat tanpa ati njegur neng lokalisasi ketunku ke pati-pati Persiapan Pak Bayu, Pak De Bagong monggo. jalari neng ngendi wae tak goleki mapanmu menyang ngendi tak tututi ana goci jarene wis pindah doli ake tak tututi jare wis neng Kalisari Yo. kuyangan baben lan bayangan Ih, kabeh wis tak lajaki Pak Bayu, Pak De Bagong persiapan titip tresno. ayo tak goleki minggatmu ana ngendi Cindela Raja Monggo Pak Bayu, Bidara Ngayun. Iya. maka ya iyo kepanggih malih ojo nyokayo yen nyawang manis esemu karo saya bisa luluke atiku Rino ngira bisa turu aja gondel mong keling
koyo Dene mau Mbak Riri menang bae. Lagu nek ijo-ijolan amplop piye? Pak Bayan. Kok ijo-ijolan amplop? tresno iki tak titipke jokonen nganti salawase tresno iki ra bisa najan aku neng adoh papane Aku bungkasan direncang Adi Bagong. yen nyawan manis esemu kaya bisa ngluluhke atiku rino wengi ra bisa turu omong kelingan solah lan guyuhmu Aja gondelan sus. Aja gondelan sus. tresno iki tak titipke jokonen nganti salawase tresno iki ra bisa najan aku neng adoh papane nganti lali matur suwun Ana semanus suka saya kata caci di laras udah ribun suan rapat. Saya setuju begitu aku pangasami aku udah kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dun matur.